Argo Audio Ki Didi Wibisono lho Ki. Cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Luar biasa. Terima kasih Pak Sudiono. Hey. Sing paling tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Yono Swantara lagi. Siluman. Kita goyang lagi, bro. Yen pancen kudu pisan ojo nganti